do barbar yuk. Barbar ku apa? Oh ya aku ya gak ngerti do barbarku ya apa tolong ngerti gak do barbar? Oh ngerti aku do barbar kuwi dolanan bareng-bareng. Aku iki ngerti pinter. Iya umpama saiki adewe dolanan dodol. Bocor. Bocorku apa nek tadi aku gak ngerti. Ayo nek sing ngerti gak bocor kuwi apa? Oh iya aku ngerti barbar ku juga barbar. Oh berarti awak dhewe saiki dolanan juga sambal. Sik to. Lah wis ngerti to, ayo saiki dolanan bareng-bareng. Tapi ada dolanan ning endi ya? Piye lek sangone awak dhewe dolanan ning tarepe omahe Vino ae, Cak. Tarep kuwi apa sih, Cah? Ayo ngerti gak tarep kuwi apa? Arep kuwi latar ngarep di. Dadi saiki adewe dolanan ning latar ngarep omahe Vino. Ya bener kuwi. Wis ngono aku ngerti mangkat. Tapi sing gambar kotak sapa ta? Ya lek sing gambar kotake ya kira iki aku wis go kamu iki. Ya wis tak dasar. Jadi kita gambare ayo dolanan. Ayo.